gelem ngaji. Ngajine kanggo sapa? Pertama, ngajine kanggo awake dhewe. Nggih. Sing bapak ya kanggo bapak dhewe, sing ibu ya ibu dhewe. Setunggal ngoten. Sing nomor kalih ngajine kagem keluarga. Kagem putra putri panjenengan. Anggen panjenengan ngaji niku mang tuturke, nggih, mang ibarate mang tularke kagem putra putri panjenengan, nggih. Jadi kita sami dados tiyang sepuh, nggih, nggak kewajiban pertama ngaji kanggo awake dhewe. Nomor loro kagem keluarga sing pahit ngoten niku. Kenging punapa kok awake dhewe perlu ngaji? Nggih, sing pertama ngaji kanggo awake dhewe. Anggen kita ngibadah, nggih, niku kudu dibekali ngelmu, nggih. Ngibadah kudu kanthi ngelmu. Nggih, carane salat nggih kudu kanthi ngelmu. Sadurunge salat ya thaharah, wudu, nggih, jinabat, istinja lan sak piturute niku kedah nggo ngelmu. Pokoke cara ngibadah piye niku dibekali kanthi ngelmu. Nggih. Salajengipun kita pansami dienggo bedakake. Nggih. Nggo bedakake antarane sing halal karo sing haram. Sing becik karo sing ala. Niku carane awake kudu gelem ngaji. Nek mboten sinau tuntunan agama ora ngaji monggo ora iso bedakake. Iki sing halal, iki sing haram, iki sing entuk, iki sing ora entuk. Nggih, niki sing ndadekno ganjaran, sing ndadekake dosa. Niku nek mboten ngerti ngilmune, mboten saged. Niki iki sing entuk ridhoni Gusti Allah, iki sing dibendoni. Iki sing marake mlebu swarga, iki sing marake kecemplung neraka. Niku supaya ngerti kudu gelem ngaji. Niki perlune ade ngaji ngoten niku. Salajengipun awake dhewe nggih butuh napa? Ilmune ditularke anak-anake. Nggih, ditularke. Salajengipun anak-anake ya dimotivasi kon ngaji. Nggih. Monggo ibu-ibu sing anak-anak sing biasane ngaji TPA disemangati. Nggih, disemangati. Nggih. Memang tantangane anak saniki niku nggih warna-warna nggih. Nggih, anggere wis ngancik kelas 6 SD niku ngaji wis angel, nggih, godaane akeh. Nah, mergo kanca-kanca ya angel nggih. Apane wis SMP angel. Nggih. Tapi kita sebagai orang tua, anake mboten usah digalaki, mboten usah dikasari. Dilus mawon, dilus ya rada dimingi-mingi sithik ngoten. Nduk, Le, nek wis regep ngaji, sok mben nek bodho tak tukokne klambi, tak tukokke napa hadiah. Sing kira-kira panjenengan iso nukokke. Ampun jenengan weki janji sing abot. Ibarat Le, sok mben nek sok bodho tak tukokke motor. Nggih, padahal danane mboten enten, kan repot, nggih. Jenengan weki janji-janji sing ringan, nggih to. Nek sregep ngaji kowe njaluk ditukoki jajan apa tak tukokne